Memeku sareng mamaku omingi mamai guntur sing ananeng nagi porsa calon panitia unjungan babuyut sumur ulaneng tanggal 18 ora katinggalan kanggo nop Deni Aswar kakang wis rong taun lawas kula hubungan apa mungkin bisa urip bebarengan akeh rintangane akeh halangan alasan duwe anak lan rabi wayuan kakang Bliwani. Oh sayang, oh ya, oh sayang, apa iya? khawatir kakang masih tetap sayang. Lamun kakang bener eman lan bener harapan saya. Kula nunggu tanggung jawab sampeyan ora ketinggalan kanggo kajeng urip Gusnan dari singanan ing Brunei Aa Melo nok adas matur kesuwun Aa Dede Firman samatur kesuwun sing kreatif media mamalan Papayem eta bos muda bina remaja awan bengi janji kakang teganti-ganti ora niat ora pengen luru ganti asal laksana najan urip diwayu bolone nrima maklum seneng ngerti wong garang duwe anak rapi tapi kepriben seneng ora bisa kelalen wis lawas hubungan wis lanjur segalane kang kula isin kula celuk dikewi lamun kakang bener eman lan bener harapan saya kula nunggu tanggung jawab sampeyan kanggo Omi sareng ibuku cantik Mama Ulis Mama Lurah seperangkat desa kabeh nanok jana nok kedas sing Hongkong Mama lan Papai Guntur awan bengi janji kakang tekanti ora
sekarang tetap sayang. Ya bener. Lamun kakang bener emangan lan bener harapan saya. Kula nunggu tanggung jawab sampeyan. Ngarep bae pengen disaweri bocah